Boten sedanten tiyang ingkang pinter punika leres, lan boten sedanten tiyang ingkang leres punika pinter. Piwulang Jawa punika ngelingaken dhateng kita sedaya, bilih kapinteran boten tansah dados ukuraning kabeneran. Kathah tiyang ingkang wasis wicara, andhep pamawasipun saha saged nyakinaken tiyang sanes. Ananging menawi manahipun kebak pamrih lan boten ngugemi kajujuran, kapinteran punika namung dados piranti kangge ngapusi bebener. Kosok wangsulipun wonten tiyang ingkang prasaja. Pangandikanipun boten endah, kawruhipun boten jembar, ananging manahipun resik, tumindakipun jujur saha tansah ngugemi bebener. Tiyang makaten punika langkung mulya wonten ing ngarsane Gusti. Pramila sampun namung ngupadi dados tiyang ingkang pinter, nanging dados tiyang ingkang leres, awit kapinteran saged ndadosaken panjenengan dipun gumuni dene kabeneran lan budi pekerti luhur badhe ndadosaken panjenengan dipun ajeni. Awit sejatosipun ing pungkasaning gesang ingkang dipun petang boten pinten kathahipun kawruh, nanging pinten kabecikan ingkang sampun dipun lampahi. Rahayu.